iki lho hasilnya lur. Ora rugi lur mlebu aras talun lur. Yo lur, telon lur, jam. Rumpuk ngene wae. Jalan lap. Ngosek-ngosek ya wes ae. Obrut dalane. Lur. Iki aku wis nek ngene alas talun lur. Sing biasane tak parani tahun-tahun dhisikku. Saiki semetu lur. Pas iki sing tak tanggungno waktune lur. Nah, iki lur. Trucuk lur. Iku. Iki. Nah, karo ila iku. Karo sebelah kono mau yo ono. Coba coba lihat iki. Loh, masih baru. Tipe semut juga pingin makan jamur lur. Dagangnya dipangan. Oh, akeh. Okay. Loh, lu wis apa ngarani? Wis rusak disepangani semut ini lho. Mantap, Lur. Panen. Panen jamur, pas musim jamur. Oke, Lur. Seneng, Lur. Piye, Lur? Gak kepengin melok rene ya? Iki lho ewang ngono arek iki njukuk jamur. Loh. Jamur ya putih-putih he. Nggo, delon, Bu. Alhamdulillah, ya Allah, terima kasih. Rong tahun iki kalah dhisik. Iki pas tepat iki tanggulane. Aduh. Ngarepku iki mangur. Nah, iki aku yo kepin melak jumok iki lur. Nah, aku tak jumok iki ne yo. Nah. Kamu makai rine putri malu yo. Tuh. Anu kok kelopas-kelopas dipangan semut anu ne. Gagangnya. Lho, Lur. Oh, iku aja putih aku sing ngekem-ngekem iki. Peh, powo ilek arek koyo arek cilik ae aku. Arek cilik. Iki arek cilik. Tapi tuwek, bolang ae. Nah. Oke. Dek jabut ya. Gak pegel ta dek jabutmu, Dek? Kesel jane kena sing ewangi. Oh, kena sing ewangi piye, Lur? Ewangan ora rene, Lur. Susulan ku tak share lok nggone, Lur. Lho. Weger. Pengen melok. Bolang. Hah? Ku jamur. Heh. Mampeni sini. Mana ketemu lo, Mas? Oh, Gusti tak delok sik surpe tok. Cek kae. Kok mari ki sing nduk kono ya? Mburi kono ya. Aku mau jare oleh ya. Aku mau jare sendi. Ngomong. Pakan semut gagangnya. Anu, sikilku anu, kena rine putri malu lho. Pucuk itu ada gagangnya itu. Enak. Kompas ada iki, Pakde. Iya, dipangan semut. Lah ngene iki, Lur. Iki dipangan semut. Semut iki lho, mangani anu ne, jamure. Enak wong menungso ae seneng apa manis semut. Nah. Iki. Nah ini ki pangani semut ya. Nah saya ki dikantongi piye melok ngewangi tak gak iki kijenan hari iki karena sing ngewangi ngadai aku kata ngewangi aku nyuting ya kone aku ngewangi siapa nyuting lor.
Wah, mantap. Nyamuk ya wakeh. Ayo. Beh, wakeh sendadai. Nah, iki, dur iki, gorong dek. Yo, iki, ganti iki dek. Nah, iki, rumahnya nih. Iku beh. Mau beng. Wis tak aku dek ngimu beng keliru. Sikile lu tengah sikile. Lu sikile tengah. Sikile lu tengah. Mubeng iseni. Menyoprok-nyoprok kembang mawar ya. Kembang mawar ya tiba-tiba kan. Kembang mawar sing putih lho. Pas nyemuknya ngingi-ngingi lang kuping ya. Baik dina deh. Hei, tan. Hei, gos. Oh. Aku oleh naik lo. Lo. Lagi? Lo. Oleh naik, aku garo ini mau liwat aku. Lo. Terucuk ya, Ndur. Nah. Panggah ini. Apot. Wah, kang warit mang sayang yo. Oh, sapa poe sini. Nah. Ayam malas ya, panter sorone. Mana mana? Nah. Ini. Sampai kamu tanganku bingung. Ayo, lo. Elor. Mantap lor. Nah iki lor. Metu mana lor? Nah putih-putih gawe gedhi. Karo nek jero kene lor. Rumbukan iki lor. Delok ta. Lah aku. Nah, kulo. Loh, kulo. Ngerowo mbok lor. Alhamdulillah lor. Berat. Trucu metu. Aduh. Mau lep eh. Wah. Nyala. Limpet jadi limpet rayutan nih. Aduh. Yes. Alhamdulillah. Dur. Pun mau ngatos ya. Beh, istimewa yo. Istimewa. Lur. Iki lho jamur terucuk, Lur. Auti putih, Lur. Nah.
Jongkel teh. Jongkel, jongkel. Waduh, pedot teh. Cantol godong-godongan. Yo, putih-putih. Iki lho hasilnya lur. Ora rugi lur mlebu alas talun lur. Hasilnya ini semrut rucuk. Mesti mewah lur. Gak kepingin lah awakmu melok bolang aku. Wis mantap lur. Yo lur, telon lur, jamuri lur.